bar kabeh. Nanang sing kiper, Yayu sing nendang, yuk. Sedikit. Jadi nanangnya menusa. Aduh. Ya Allah. Ayo yuk. Sedikit. Kok dikit anak kesapa sih bengi-bengi bedal ki. Tadi nanangnya bener menusa. Tapi tak sikile beli napak lemah. Pengen dolanan nanang ayu. Pengen dolanan. Nanang kabur si nguma. Melas temen. Nanang mah dolanana karo bocah maning. Mong yuk, baturan nanang laka sing gelem. Laka sing gelem? Apa sih? Nang nanangnya blesak aja yuk. Karena nang bayu dolanan. Anu nama bener, aja maning bocah cilik. Kita sing gede tua pempen cepak sewaya-waya bocah cepak seruntul singguri. Eko dikit, nang. Nun. Aduh ampok kan ngos-ngosan kejar-kejaran temenan bay. Nanangnya balik bay jagatnya bengi. Mong yu pengen bakal dolanan. Pengen dolanan awan ya. Mong awan mah dikurung nanangnya yu ora bisa metu iya. Nanangnya dikurung nih ngendi. Nih jero gendong. Ya Allah 16 temen. Tadi nanangnya pengen dolanan. Duh ya antara wedi karo meles gini priwi ya. Ayo yu dolanan. Nanang orang nyokot ora? Ora. Lah. Setan! Ben! Setan! Hei! His! Ben, aduh, wah. Mendikah. Aduh, ayo sih. Ribut dewek bahasa Ben ki. Kenapa undang-undang kok? Ana setan. Setan. Mulane hari turu aja lali-lali sampean ku. Kok kon gawe nak kopi bedroom tekal rupane turunin dapur sampean. Ben maukah uwe gawe kopi? Iya. Terus harus ngaterakan kopi. Boka tua nok ayu puja suariku kanda karo aden kari-kari kanda karo setan. Kanda karo setan? Ku takon ane dewek entika. Ku dingin ku dingin. Duduk je menusa kan awak. Masa menusa raini burak kayang kanan. Siraki rupanya sakti temen sih. Apa dua ilmu sih? Apa siraku? Apa sih? Jare mau anak setan. Jare siapa? Jagat ki lagi beli aman, lagi beli tentrem. Anak setan, anaknya siluman. Dua harus hati-hati, isi lagi. Cari siapa setan? Ya mau sih singkanda ke siapa? Karena kayu ke... Kan ke bocah. Wah. Ora, Den. Ora. Duduk menusa. Yakin lu aku kan ku setan. Sampean yakin? Yakin. Deleng cos mata kuping dewe. Cos mata, cos kuping, Den. Cos dengkul. Aduh, tekan dengkul sampean. Wes wae. Weteng. Yen ugane mengkonon, berarti kabren setan marak ni umaisun bakal tak candak, tak gawaning bala desa, tak adili beli burung. Nyandak setan? Iya. Bisa? Iya, iya. Gaya bol, ning curut pek wedian karo setan. Tapi huru dewek sampean kan? Huru dewek, Den. Mau sing kandak karo nok ayu ku setan. Duh, ada durung ya. Minggir. Minggir harapan ngacam. Harapan di. Harapan ngacam setan. Aduh. Maning setan-setan. Aja bisa aja. Srepet. Aduh. Woi. Setan. Lamun sirawani ajak karawang wadon. Ajak karawang tua. Geh. Busu ya sirah. Sumantri. Kang bakal gedak sirah. Kasabate. Mana sakate. Ayo pelu. Wow. Aduh. Melas temen nasi bebocah. Bakal tak selamat akan nangcung melas temen. Selawase
mas waseng. Godong rakesi ngepangi singgi jauh keng kebenir minangkane sing duwe pacar peton dewe kang dijal kang pacar dewe sampun salamone Ambarwati, sengaja pisan dirine ingsun ning garis yang panggonan kelawan nelusuri dalan sing setapak lan nyawang indai pemandangan. Sengaja isun iki kepengen luruh angin lan luruh adem. Sebab isun ngerasa kaken bosan, awan bengi selalu menengning penggulingan. Isun ngelanggar omongane Kang Mas Darmawangsa. Duh Kang Mas, nokar nina singanan ing Singapura ngaturaken matur kesuwon ngaturaken. Matur kesuwunan. Maapaken garwa panjenengan. Sebenere Ambarwati ngrasa salah lan dosa. Sebab ninggalaken panggonan tanpa pamit lan aweh weru karo sampean sing dadi laki. Tapi ning senyatane dewek nok mina ajalah digawe ngamona. Dudu semata-mata isun iki gara berbuat sing ora bener. Anangi isun sekedar pengen jalan-jalan. Berag lan bahagia Ambarwati bakal wis ninggalaken panggon. Ganteng gilirane papen dar papaya dana saking pencuk diwe. Bawa rasa jembar pemikirane ingsun. Apa maning angine kosian sepoi-sepoi lan gegodongane kosian ijo royo-royo indah pisan kesawangan. Nukre silaminangkane wong pasekan di jeluk sampo lali. Seneng pisan lamun isun ana sing baturi. Tapi saya Kang Mas Darmawangsa tak tinggalaken. Sebab dheweke lagi turu lali. Tapi lamun isun jaluk izin, wis pasti ni orang ngupai izin. Gilirane kang geber sing duwe pacar beton. Kang pacar ngajak Anjani uga ora wani. Sebab Anjani kedelenge
lagi lelah lan istirahat. Tapi priwen bae. Perasaan isun ora bisa dipungkiri lan dibohong. Eman sayang selawase Kang Gaber. Kang Gaber dewe. Minangkane sing dhe pajar betok dewe. Ambarwati ngerasa kapten was-was lan cemas. Sebab priwen bae. Isun ki dudu wong lengoan. Apa maning lungane isun iki nggawa kandungan atau nggawa wetengan. Watir bokat terjadi apa-apa. Yo. Nun. Sampean ku metu-metu ning jaba. Kang Jaliteng. Iya. Alhamdulillah Ambarwati ana sing baturi. Ayana ningan. Kang jare dewek kula ku sumpek meneng bae ning omah. Kosian, apa ada teh taya ari wong lagi ngandung ku bawane panas. Aya date ningan yo. Kerminget yang ngucur bae. Kun kumawa yang bocah kun ku yo. Bawane bocah. Aya. Anu kula nena sing ngundang Kang Jaliteng. Iya njaluk lagu ampurane bae. Iya. Jalukane Ibu Hajat sareng Bapak Hajat. Iya. Kokon cerita bae ci aja nembang. Yuk. Nun. Yuk tolong yuk. Ana suara Kang Jaliteng. Yuk. Ana suara. Yuk. Ih. Yuk. Ah, ada tolong. Yuk. Ada tolong. Tolong. Yuk. Ish. Aduh. Tolong aduh. Yuk. Kang Mas. Yuk. Ya yuk. Yuk. Nak, Ambarwati. Ya yuk. Nama aku Awang Ayu. Yuk. Ladalah. Yuk. Siapa man? Ish. Ambarwati. Nak, Ambarwati. Anjane. Nak, Ambarwati tangi Awang Ayu. Nak, tangi sayang. Mendi Anjane ya. Anjane. Adalah nok kurang ajar ternyata gegeran derning desa kian wis jelas kelawan nyata kaya satuan mau sing diarani bajang nok ya Allah anjane izun tuan anjane pripun sira priwin nok heh jaga kanjeng ibu priwin, Hah? Ibu, apa sing terjadi tuan? Anjane, tledor siraya, Hah? Bapak kendirinya Anjane tuan. Kader ditinggal sedelat baik kongkon jaga, Tas mendi sira? Anjane ning dapur tuan. Anjane, Sun. Kaweruah ya, kejadian kian aja sampai geger ning tangga. Sebab mau ke anak bocah cilik sing wujud emblesak pisan, sing ngaruh beda kaya ning garwane Sun. Bocah cilik sing wujud emblesak. Bocah cilik raine emblesak, Anjane. Terus apa sing terjadi tuan? Sehingga Ambarwati pingsan setelah deleng wujudnya bocah mau. Hah? Anjane. Sun tuan. Tolong anak Ambarwati ya. Maksudnya? Candakan setan mau lan patenana ya Anjane. Demi kasih sayangnya Tuhan kelawan Ibu Ambarwati. Anjani siap Tuhan. Toliga kawaruah ya. Dharma wangsa garwai lagi ngandung. Gitu Tuhan. Aja maning kongkon mateni setan.
kongkon mate ni semut gabloli darmawangsa. Tugasnya sira ya, lamun sira masih pengen bakti kelawan darmawangsa. Patenana setan mau guletana ya. Nok, Ambarwati. Awas Tuhan, hati-hati. Dirinya anjani banget keder. Rasa kangen keder ning pikiran. Lamun to ajani orang nuruti. Kanjeng ibu, kanjeng ibu. Nanang. Kanjeng ibu. Nanang sayang. Nanang wis weru kabeh kanjeng ibu. Nanang ngintip sing kono kanjeng ibu. Kanjeng ibu iku dikongkon mateni nanang kanjeng ibu. Daripada uripe kanjeng ibu sengsara, nanang rela patenana nanang kanjeng ibu. Aja gak jenguk mau kayak kurun cu. Patenana nanang kanjeng ibu. Mater nanang wong ning uripku. Ora enak ora apa-apa kanjeng ibu. Dudu si kanjeng ibu arep mati ni kacung. Ning batine kanjeng ibu ora sanggup cu. Kacung aja ngomong kaya konon kanjeng ibu arep karo sapa. Bagin kanjeng ibu, nanang mah mati bae. Ader nanang ning urip param dunya ora enak ora apa-apa kanjeng ibu. Patenana nanang kanjeng ibu. Aja cu. Agian kanjeng ibu. Aja. Patenana nanang kanjeng ibu. Aja. Kanjeng ibu, patenang kanjeng ibu. Kanjeng. Kanjeng putrane ibu. Kanjeng. Pingin pinesti anyar kang pinangki takdir sing ora kena dipungkir. Kadar sing ora kena di maaf agung kanjeng ibu. Nanang orang sayang ning dirine kanjeng ibu. Sehingga nanang tega ninggalakin kanjeng ibu. Ibu banget sayang. Dirine kanjeng ibu arep kerusak apa. Mendongal. Kidul banjiran limpas daratan, banyu mata sun kermacakan, nibeling pipi rekrasa, nok susi, aduh, sesempat kening kang gaber minangkane sing duwe pajar beton dewek kang gabengit aamulana minangkane Arjuna itu ku dewek kantuk gilirane bapak kuupan dewek sarang papaya lintangnya kedip. Sesempat kening papaya nandar papa edang nandar minangkane saking pecuk dewek sarang nok ni naik ke dik singanan ning singap sing di jauh sampun sampun
Anjani. Nurut ya Anjani ya. Darmawang sang ucapaken matur kesuwun Anjani. Loh, loh. Nangapa Anjani nangis? Nangapa? Bukannya Anjani seneng. Bukannya Anjani bunga. Setelah makhluk jindang yang merkayangan wis mati ning tangane Anjani. Nangapa Anjani bisa nangis? Netesaken banyu larangan wong ayu. Ngomong terang-terangan. Tuhan Dharma Wangsa. Mungkin sesambat teh ngejarit maratan langit gocek maratan jagata dua ampun sing ora disangka kang gaben kang gaben kang gaben ning sapa sun panitipaken diri ning sapa mawon sang-sang kenraken badan siji rasa kangilan sama pribasani mancak semprang gropak mencelat tinggang tunggang mencelat tinggang tunggang Tuhan ya Anjani sekian Anjani pencerita terang-terangan ke Tuhan. Anjani arep cerita, arep kanda. Begitu. Kanda apa, Nok? Ngomong terang-terangan, Wong Ayu. Tuhan Dharma Wangsa. Namun tak Tuhan kepengen ngawruhi. Apa yang terjadi ning dirine Anjani sehingga Anjani sampai netesaken banyu larangan. Karena sing dibunuh, sing dipateni ning Anjani ora-ora liyan Tuhan. Maksudnya priwen Anjani? Iki keturunane Anjani Tuhan. Ya Allah. Anjani. Kaya selingka pipit, kaya pitik ketinggal marah membangun. Aduh ampun riwis mengkini. Nasib temen nimpaning badan kolam. Aduh ampun riwis mengkini di sapa. Mas nitip diri. Ning sapang mah sunya sakraganan. Apakah benar ucapannya Syira? Anjani ora bohong. Beli bohongan Anjani? Anjani ora bohong kelawan Tuhan. Bukankah Anjani durung pernah ngerasa kena kawinan? Durung pernah ngerasa kena rumah tangga. Memang benar apa sih diucapakan Tuhan Dharma Wangsa. Lantas anakin siapa? Eh? Tuhan, kalau waktu bau, dirine Anjani disenangi kelawan sosok kewong lanang. Kang bagus rupane. Kan ganteng rupane sehingga dirine Anjani rima cintane. Ananging setelah dirine Anjani rima cintane pemuda kuntuan Anjani diperkosa Tuhan.
Setelah dirinya Anjani diperkosa, ternyata pemuda kun duduk manusia biasa tuan. Duduk bangsane manusia? Duduk bangsane manusia. Lantas siapa sing merkosa Anjani? Sing merkosa dirinya Anjani iwal ruta dinawa tuan. Bangsane jindang yang merkayangan rota denawa wujude. Lantas priwin. Setelah diperkosa kedadian dirinya Anjani ngandung tuan. Ngandung? Setelah ngandung. Anjani dueni keturunan iki kacung tuan. Anjani. Apakah ucapannya Anjani perlu dipercaya ning Dharma Wangsa? Anjani orang dueni bohong tuan. Apa sing segala diucapakan ning dirine Anjani? Anjani banget jujur tuan. Lantas nangapa Anjani selalu tertutup ora terang-terangan lawan Dharma Wangsa? Heh? Padahal apa Anjani? Anjani wis dianggap keluarga dewe. Blenake Anjani wis barang tentu blenake Dharma Wangsa. Blenake Dharma Wangsa, enake Anjani. Nangapa Anjani menang bae? Menang kelawan menang, nutupi rahasia kian Anjani. Babagan Anjani tuan. Ora bermaksud dirine Anjani selalu nyimpen rahasia ning tuan. Ananging ning batine Anjani ngrasakaken isin kelawan ana wani tuan. Salah kaya konon Anjani. Kare wis kayang kenen terus priwen kejadiane bakale Anjani. Kaya-kaya Anjani percuma tuan. Maksudnya priwen? Senajan keturunannya Anjani ora pada wujudnya karo batur tuan. Ananging ning batine Anjani tetep. Belahan jiwa Anjani cuma kacung tuan. Kaya-kaya percuma uripe Anjani. Namun toh Anjani kaya kenen. Anjani suka mati bae tuan. Anjani. Kacung. Anjani. Ibu belo Anjani. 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 Ya Allah. Anjani. Namapa bisa kedadian kayang kenen Anjani. Padahal Dharma Wangsa selalu memperhatikan segala kebutuhannya Anjani. Kekurangannya Anjani selalu dipenuhi ning Dharma Wangsa. Anjani. Tolong! Tolong! Rakyat tangga, tolong! Gerabak nih Gusti. Aduh rakyat, tulung anak rakyat. Tulung anak Dharma Wangsa, Pak Kowo. Jaluk tulung Pak Kowo. Dharma Wangsa. Ya isun Pak Kowo. Rakyat sing paling sugih. Anak ing pedukuhan Tegal Simper. Iki nganti tulung-tulungan, anak kejadian apa Dharma Wangsa? Aku pada ne Dharma Wangsa pengen cerita kelawan pekuwu kelawan rakyat bahwa sane kaya dene Anjani kelawan ki anakane Anjani kin gingih wa sing tegati-gati coba periksa nyung bener beli satuan badang kin gih bener. Kim bisa ana ning kene priwen Dharma Wangsa? Aduh, aja salah sangka kini Pak Kuwu rakyat ya. Iya. Sebab kin ki duduk bangsane setan dang yang merkayangan. Apa sih dimaksud? Apakah